Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur rasa nikmat atas kalian selalu menyupport dan selalu memantau, setia menyimak di Beranda Cik Raden dalam pencarian Banggai Lampung ini. Mudah-mudahan ada titik terang, karena sahabat, saya selalu didatangi, bahkan ditelepon terus sama keluarganya dengan bagaimana keadaan Banggai Lampung. Tapi masih saya sembunyikan. Alasan saya, Banggai Lampung ada suatu ritual khusus pengerjaan, walaupun ini ada dalam sekapan di si setan abang. Yang pasti sahabat, saya tak henti-hentinya, walaupun saya sedih saya buat senang, walaupun pilu saya buat enjoy. Karena kenapa? Kalau semuanya ini dihadapi dengan rasa panik, jelas tak mungkin nanti kita akan temu titik terang dan bisa kita ada jawaban. Tapi dengan seiringnya waktu, saya yakin saya ketika nanti akan mencoba nekat menelusuri tempat yang namanya persembunyian si setan merah ini. Mudah-mudahan saya nanti tahu. Yang pasti sahabat, doa kalian yang saya harapkan. Dukung terus, jangan lupa di subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kalian, mudah-mudahan ya, apa dalam pencarian Banggai Lampung ini ada titik terangnya. Karena kenapa sahabat, bahkan kami sudah berbagi tugas dari masing-masing spiritual yang setia, yang selama ini mengikuti jejak-jejak Banggai Lampung dengan kepedulian mereka. Disitulah mereka menandakan kesetiaan, artinya untuk berjuang bersama-sama untuk mencari Banggai Lampung. Oleh karena itu sahabat, saya walaupun sahabat yang lain masih menelusuri, tapi yang pasti dengan dukungan kalian, itulah salah satu membuat kami semangat. Karena kenapa? Kami bukan siapa-siapa tanpa kalian. Alhamdulillah sahabat ya, inilah salah satu ciri. Walaupun Banggai Lampung sudah menolong, sudah mengobati, sudah diminumkan yang namanya madu sakti itu, ketika sembuh, ketika mereka itu mengatur siasat, benar kata-kata sahabat, memberikan suatu komentar, bahkan WA langsung sama Cik Raden untuk memberitahu waspada dan hati-hati. Tapi saya waktu itu entah kenapa Banggai sampai begitu nekat percaya dengan apa yang diinginkan sama si gerombolan setan merah itu. Artinya mereka mau balas dendam karena Banggai Lampung alasan mereka selalu menghalangi. Padahal Banggai Lampung itu menolong, padahal kita juga memberikan suatu supaya mereka sadar. Tapi memang dasar setan merah ya, mau tak mau. Jangan sampai nanti ketika saya sudah menelusuri tempat demi tempat untuk memastikan keberadaan Banggai, mudah-mudahan nanti si setan merah ketemu saya berhadapan langsung. Mungkin tidak ada lagi kata maaf, mungkin tak ada lagi kata-kata baik-baik. Karena kenapa? Sudah cukup, karena kita sudah bina, sudah arahkan, tapi mereka malah berkhianat. Bukan kami mengharapkan balas jasa, tapi setidaknya mereka bisa menerapkan kehidupan yang lebih baik. Itulah manusia. Bukan yang kita hadapi selama ini secara nyata, mungkin kalian bisa rasakan. Ketika ditolong, ketika kejepit, ketika kesusahan, dia merengek-rengek, mengemis-ngemis. Bagaimana cara dan upaya supaya bisa ketolong, bisa dibantu. Ketika ditolong, manusia tersebut hilap, apalagi mau ingat, tapi nggak apa-apa. Itulah manusia, ya. Hanya wujudnya manusia, tapi kelakuannya seperti setan. Itulah disebut setan merah.
Saya nekat sahabat ya, sekarang ini apapun bentuknya, apapun yang terjadi, karena segala sesuatu itu, walaupun selama ini tipu muslihat mereka lakukan, nggak masalah. Yang jelas kita jangan sampai menipu orang. Ingat, apapun bentuknya, dengan perjalanan demi perjalanan yang saya lakukan, mudah-mudahan ada titik terang saya bisa menemukan Banggai Lampung. Bahkan saya nanti akan ritual khusus bagaimana caranya supaya saya bisa masuk ke titik di mana mereka sembunyikan Banggai Lampung yang sebenarnya. Men, hati-hati, kita akan menelusuri bagaimana caranya. Kita akan lihat apakah benar si setan merah itu masih ada di areal seperti di areal tempat aliran gunai Sungai Petir itu. Kita jalan, hati-hati, kita coba telusuri. Yuk, men. Astagfirullahaladzim. Aduh, cah. Setan merah di sini Nek rupanya. dikon Aliran sungai ini. jaga ora ono sing bener-bener. Anggete dolanan apa urusan iki? Iki pintu gaib kudu bener-bener dijogo. Dirasake. Waduh, tenan-tenan iki. Ben piye mesti kedaden pateni Rai saiki. Ora iso balik neh nang padepokane. Ora iso kumpul neh karo batur-baturane. Ora iso, kudu mesti pati. Pintu gerbang iki sahabat, saya meregoki neng gaib iki kudu di bener-bener. bawah bambu gunung Jadi, Petir ini. Sopo-sopo sing goleki Setelah Rai dia nggak tahu keputer neng kene, Karena ojo sudah sampai saya pakai tekan neng gua isor pring neng lereng kita gunung butakan matanya, dhuwur gunung secara lahir Petir iku. dia nggak bisa tembus kita. Kita Karena intip nek dulu sampai iso apa yang mlebu dibicarakan dia. Kita pengen memastikan apa neng pintu yang gerbang dikerjakan. gaib iki. Ikuti terus ya, kita ikuti men. Iso Saya pengen tahu. grabek urusan. Karena saya terlihat sama dia ini dilakukan dia sendiri. Coba nanti ada yang lainnya. Aku mesti bener-bener ngomongi cah-cah. Jenenge cah-cah yo ngono iku. Nek kon kerja rak ngandel tenan. Nek dombondo arep nyenang-nyenang ke awake ya padha kumpul kabeh. Nek pas koyok ngene iki kon kumpul wayahe ra ilok. Nemenan. Ucup burung teko. Bujang surorong teko. Bujang ireng hilang. Kurawa mabur kabeh. Anggete dolanan apa urusan nembe ngrungu Rai mati seneng ora ilok ora mikir nek Rai ku iso lunga kaya biyen nah. Iso metu rak kengerten. Iso urip kok pati. Pokoknya makanya sering tak wanti-wanti karo cacah. Ojo sampai kerombalene Reiki socul. Nek ono kudu iket ono perjanjiane. Rei tak balikke bondone kabeh dikekne karo aku. Sak gudange madu, sak perkebunane kabeh. Nembe Rei iso dijigo. Tapi urip atau neng pati iku ora ngerti tergantung Rei dhewe. Nek dhek kuat urip, rak kuat mati, tak pateni pisan ora mati.
Sip sobat, ketahuan. Dan piye nek Rey arep balik karo cah-cah karo spirituale kudu ana perjanjiane. Enak tenan balik ora ana hasil. Cacah nek kon kumpul payah tenan. Pokoknya perkebunan sawit Rey lan gudang maduni Rey kudu dadi tekku. Iki cacah dikon kumpul payah tenan. Maksudku nek wis kumpul kabeh iku kon nyebar kabeh, kon mateni kabeh spiritual Rey iku. Aja dikeki urip siji-siji. Dan mati kabeh. Nek spiritual iku wis mati kabeh, Rey wis mati, bondone teh sapa? Nyuduk tekku. Jahat ya. Ini rupanya. Cuman cacah nek diomong ora ngandel tenan. Diomongi payah ora ilok. Ini Arep menang dhewe wae. rasa kau setan ya. Setan kau. Ya, lihat aja nanti. Habis kau setan abang. Nek pas dom bondo nembe kumpul kabeh. Mimpi kau. Jangan harap kau. Apa yang kau inginkan akan. Kaya ucup diomongi tenan-tenan, ora pernah ngrungu. Biyen wis dhewe mateni Rey dikubur urip mati, ancur-ancuran, cik iso metu. Iki aja sampe kedaden kerong balen. Duwe ilmu apa iku Rey? Sampai iso wis hancur kaya ngono, iso urip neh. Kewedianku iku tok. Ben ilmune wis tak cabut kabeh. Dek iso metu. Jadi maksudku, tujuanku ngumpul ke cacah iku. Saurung Rey urip, meneh nek iso urip, tapi kaya ora iso. Mayite wis tak kubur ning jero gua isor pring. Jadi saurunge maksudku spiritual iku mati kabeh nembe ora aman. Nek ning jaba ora ana neh baturane Rey ben Rey metu arep piye. Iki kumpul wae payah tenan cacah iki. Sambil nunggu cacah aku nambah kekuatanku. Arep ngumpulke lelembut sing ana ning Gunung Petir, sing ana ning Gunung Tengkorak. Kabeh tak kumpulke. Tak kon mancing ning awakku. Kekuatan apa yang kau inginkan nggak bakal setan abang. Dasar kau Jin lembut setan kriang pun saya lagi nunggu tayang. Bang Reno nih. Nanti kalau ada Bang Reno Cakil buto Banaspati sing ana ning Gunung Petir, sing ana ning Bukit Tengkorak, mutun kabeh manjing ning raga ingsun, dia manggil nyesep ning sukma ingsun. Akan membuat yang habis kau musnah. Iya, jangan harap angin di wetan tekaning wetan, angin di kulon tekaning ngulon. Cecet banyu cecet peti, kelawan petil petne ingsun. Jati ingsun, raga ingsun, raga sukma kasane ingsun lan alam.
sakabehe sing ana ning dhuwur mudhun ning isor, sing ana ning isor munggah ning dhuwur, kiwa tengen wetan kulon manjin raga ingsun. Ayo wes kabeh kuriang-kuriang Gunung Petir mudhun kabeh mlebu ning ragaku. Sakmono neh sing ana ning Gunung Bukit Tengkorak. Ora ana neh sing iso ngalahke aku iki. Ora sembarangan wong sing iso nembus pager-pagerku. Aku saiki wis paling sakti, paling gagah, ora ono tandingane. Setan abang, wis awakmu ora ono tandingan saiki. Rewes mati. Tinggal spiritual siji mati kabeh. Habis bondone. Tak jikuk kabeh. Gudang madune. Perkebunan sawite. Wis. Ayem. Engko nek pas Selasa Kliwon. Anak-anakku arep tak kumpul ke kabeh. Ilmuku arep tak don ke kabeh. Ben aku ora kesel. Ben iso mateni spiritual rei kabeh. Dadi aku wis enak. Wis ora mondar-mandir mikir ke sing kaya ngono. Ilmu-ilmuku wis kudu tak kek kabeh. Aku tinggal lungguh neng Gunung Petir. Tinggal tenang urusanku, rak ngurusi sing kayak ngene-ngene nih. Kabeh-kabeh tak kekne karo cah-cah pokoke. Kon ngurusi sing bener-bener. Kekuatanku wis berlipat-lipat. Kesaktianku wis tekan neng ndi. Wis nambah rak ketulungan. Cuman semono aku arep ndelok kekuat kesaktianku. Mati kabeh spiritual. Ora tak turai siji-siji. Saiki arep neng ndi sampean? Ojo men spiritual. Rewae wis mati. Emang tolol reku. Iso dibohongi. Nek ora tak racun, ora mati. Emang bener-bener reku. Iku tolole re. Percaya karo anakku Ucup, percaya karo Joko Suro, percaya karo Bujang Ireng, percaya karo akune Sadar. Anggete enak tenan. Iku kabeh tipu muslihatku. Nek ora ngono, ora iso tak racun re. Emang ingkung pitik ireng iku paten tenan gore. Daerah Sadar. Ayo karo lelembut sing ana ning Gunung Petir, sing ana ning Tengkorak, Gunung Bukit Tengkorak,
sing ana ning kayu. Suwun kabeh. Karena sampean re iso tak tumbangke. Karena sampean aku sakti mandraguna. Sampean sing duduti dalan. Sampean sing gawe taruhan. Saiki kita laksanake. Wes, endi cacah iki? Tak tunggu nang kene wae. Endi cacah iki? Kurang teko-teko. Diomongke kok mau kon teko ndang, rak teko-teko. Ngomong ini payah tenan. Kaya enak tenan diomongane. Jadi sobat, kita masih Aku wis muter-muter kok mau. melihat daripada Dik ora tekan-tekan. setannya ini. Emang aduhe kon di cacah iki. Nggak masalah. Yang pasti kita nggak jahat sama orang. Yang Wis pasti diomongi arep tidak bisa kei ilmu kabeh. binasakan. Ben iso ngalahke spiritual rei. Mudah-mudahan nanti Dik ora gelem metu-metu. kita lihat aja. Ora Kita dengerin dulu, teko-teko. ya. Kita masih mengintip. Nek kon madon, kon nginom, kon madat, cepet ae ora ilok. Nek aman wis aman koyoke. Pagere wis kuat. Aku kudu ndang-ndang nemu ucup dragon iki. Wong ditunggu suwi tenan. Cuman aku cek wedi. Mbok-mbokan spiritual reku sing gawa sandingan kok Ibu Ratu Segara Kidul. Iku sing tak wedeni. Karena Mustika Segara Kidul iso ngebuka tabir pagerku, iso ngebuka pager gaibku. Iku sing tak wedeni. Karena aku ngerti spiritual reiku ana sing ana duwe mustika kok Segara Kidul. Sekabeh spiritualiku urung tentu iso nembus pagerku. Cuman Cik Raden sing iso nembus. Karena dhek dikei mustika ke Segara Kidul kaya re. Nek iku ora ana sing iso nembuse. Ora ana sing iso ngalahke buka pager gaibku. Tapi mudah-mudahan Cik Raden sampai ora tekan kene. Aku tak tinggal sik. Arep ngenteni ucup dragon. Tak kon nunggu ngedelok iku adoh. Ben sampai ora ana sing curiga. Kocok terlalu cedek-cedek ngawasine. Mbok andi intip karo spiritual re. Apa neh karo Cik Raden.